Joko Melarat gimana? Joko Melarat. Nggih. Ciri khas laguku. Nek biyung kemi ngerti. Ngerti babade aku seneng lagune Joko Melarat. Mergane nang apa, Ma? Anu ket disit aku rekasa. Oh, padha bae, Ma. Tapi nek ngono kok anake wong mulya. Jere sapa? Jere. Modal dengkul lah mbah lah kunyong peya. Dibawani lik. Laura digawa lah dibawani apa? Dibawani Rin. Oh. Moji. Nah. Ya sikus kan bawa Gus. Lagi. Bone. Ya. Kemien nyong mamon nggih. Nggih. Asmandara. Wakil. Asmandara Banyumas. Wakil mawon lik. Wakil sinten? Wakil jenengan. Wakil sampean. Ji. Oh. Sikus. Aku lam-laman karo suarane sikus. Ya kene sing edek. Nah. Deleng nang YouTube terus orang ngerti wujude kaya apa jebule wujude medeni. Aduh. Kemieninyong ekin cilik. Alah jan kaya meka. Mesti umbelen ya. Iya. Ya iki cilik ku umbelen mesti. Iya nek cilik nggih. Melu salunge juragan kidul kono. Juragan lasin ya. Diteres nani piung ramah urung genah yang kemien orang ngerti ya iya kaya pari kan tipun kendong kewar kewer anu rada ngergisin wis gede anu dikendong nang sapa dikempit dindit gemien gimana zaman yeah. Cilik nih aja masa mak mas oh, iya. Apa kurang seru sone teguh iki aja ujar gue mbok emas engko nyung dadi kepriye gue dina bengi nyong dikutang iya banyak dikutang kan dari lengger enggak kudangannya kudangannya wong tua nopo mak anggaring bocah kan dari lengger nek ngudang kowe wis genah jere sapa pala kemien aja ngasih dari lengger kok barang dari duit pala enak jebule diling-ling lanti sawang inyong nangis tulung tulung ditembangi Joko Melarat wis genah nggih monggo Pak Yoto nggih monggo Ju sarengan Kanista Budoyo ugi Sekar Arum Production luar biasa terima kasih. Priye? Terima kasih. Sae. Sarengan Pak Yoto monggo-monggo. Mletre ya. Sorang kali haus, haus. Dua lo wing. Sae, Pak Yoto. Ayo biunge. Yen mulondu aku rawis kondo gitu lho senang siap ribut aku wong nisto tanpa bondo dunyo Joko Melarat wong tuamu pangkat aku rekoso selurut urepo wis mulia wis pancinan du pripun Pak Diko dijawabke karo priyo bagus sing padha sugiye ora nyono lan norang legewo yen sliramu
yen sliramu tega palakrama srengenge ngulon parane ngulon parane ala rembulan jenenge kasu tempe sorene dadi dele dadi dele tresno tenan kau anggap sepele jenenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge rembulan jenenge esuk tempe kaya sorene dadi jele lo lo ha tresno tenan abang abang lambe lo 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 Is. Us. Halo, halo, halo. Hai. Ayo, Ma. Tarik, Ma. Mimit pian mulut. Aku rangis kondus. Aku wis kondus. Aku mau ngebagus tanpa bondo dunyo. Ala tanpa bondo dunyo. Kacong aku rekoso urip wis mulya siki wis wancine kowe iki dawuhke karo priyo bagus sing padha suki naranyana yen nara lewa yen sira teko para krama ngulon parane ala ngulon parane yen bengi rambulan cendeki rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi jele tresno tenan anggap abang lambe aku wong nisa tanpa banja dunya Joko melarat wong tuane bakal aku rekoso uripku wis mulya sing wis mancing ini kowe iki dawuh
Iya. Karam Rio Bagus sing podo suki. Nora nyono islah nora klegewo. Yen sliramu tega palakrama. Asik asik yen bengi rembulan jeneng rembulan jeneng esuk tempe op ya sore teh dadi dele tresno tenan Joko Melarat, Jen. Kepenak, Gima. Apa kepenak?